Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karaharjan, mugia tansah kajiwa kasariro dumateng kula saha panjenengan sedaya. Puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos, ingkang sampun paring kawilujengan satemah kula saha panjenengan saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi wilujeng nir ing rubeda. Bapak Ibu para rawuh ingkang kinurmatan, kala wau sampun kalaksanan adicara siraman lan sampun kalampahan kanthi lancar kalis nir ing sambikala. Pramila badhe kalajengaken adicara pantes-pantes. Dumateng Ibu Juru Paningkep, kula sumanggaaken samekta ing gati. Ibu Juru Paningkep sakmangke badhe ngagemaken nyamping ngantos kaping 7. Pramila samangke menawi kula paring pitaken sampun pantes menapa dereng, panjenengan kula aturi paring wangsulan dereng pantes. Ananging menawi sampun dumugi nyamping ingkang kaping 7, panjenengan kula aturi paring wangsulan sampun pantes. Hamiwiti ingkang sepisan, Nima Sinta Dewi badhe ngagem nyamping sida luhur. Kebaya saha semekan awarni ijem. Werdinipun, mugi-mugi Kang Putra saged dados tiyang ingkang luhur saha hayom pangayoman mring sesami. Kados pundi Bapak Ibu? Sampun pantes menapa dereng? Dereng pantes nggih. Pramila dipun lajengaken nyamping ingkang kaping kalih inggih menika nyamping sida mukti. Kebaya saha semekan awarni abrit. Kanthi pangajap, mugi-mugi Kang Putra dados tiyang ingkang mukti wibawa saha wani ing bebener. Kados pundi? Sampun pantes menapa dereng? Nggih. Menawi dereng pantes, kalajengaken ingkang kaping 3 inggih menika nyamping truntum. Kebaya saha semekan awarni pethak. Kanthi pangajap bebuden luhur tiyang sepuh saged tumaruntum dhateng Kang Putra saha tansah angupaya sucining jiwa lan raga. Kados pundi? Sampun pantes menapa dereng? Kalajengaken nyamping ingkang kaping sekawan nggih Bapak Ibu, inggih menika nyamping wahyu tumurun. Kebaya saha semekan awarni jambon. Mugi-mugi Kang Putra pikantuk wahyuning kamulyan saha wahyuning ngilmu. Sakmenika sampun pantes menapa dereng? Tumuli wonten sakmenika nyamping ingkang kaping gangsal. Inggih menika nyamping udan riris. Kebaya saha semekan awarni wungu. Kinarya pandonga, mugi-mugi Kang Putra saged migunani mring sesami. Kadidene jawahipun tumuruning jawah ingkang sarwi murakabi. Kados pundi? Sampun pantes menapa dereng? Tumuli nyamping ingkang kaping 6, Ibu Juru Paningkep badhe ngagemaken nyamping lasem. Kebaya saha semekan awarni jeni. Minangka pralampita, mugi-mugi Kang Putra saged bekti ing Pangeran ingkang sinebut takwa saha bangun miturut dhateng tiyang sepuh. Kados pundi Bapak Ibu? Sampun pantes menapa dereng? Ingkang pungkasan utawi kaping 7, Nima Sinta Dewi badhe ngagem nyamping dringin kebaya saha semekan lurik. Kanthi pangajap sanadyanto sampun mukti ing madyaning bebrayan agung, Kang Putra ampun kesupen kalian purwa duk sinanipun
saha supados saged migunani mring sesama. Kados pundi Bapak Ibu? Sampun pantes menapa dereng sakmenika? Nggih. Katingal sampun pantes gandes luwes tur kewes nggih Bapak Ibu. Pramila salajengipun badhe kalaksanan adicara luaran. Luaran ngemu pralampita sinandi bilih Kang Garwa tansah setya tuhu mring Kang Pawestri. Satemah suka pitulungan amrih laire ponang jabang bayi kalis nir ing sambekala. Wujuding pitulungan kanthi ngluwari sesuker kang bisa dadi pepalang lairipun ponang jabang bayi. Dumateng Dimas Fajar Sulistian, kula aturi mangarsa magas janur kuning ingkang sampun tinangsulaken wonten ing padharanipun Kang Garwa. Kanthi manteping kalbu, janur kuning tinigas saking ngandhap manginggil ngagem duwung Kyai Brojol. Janur sampun tinigas dumateng Dimas Fajar Sulistian, kula aturi mundur 3 plangkah, setunggal kalih 3, mlajer sak santer-santeripun. Lumajaring Dimas Fajar Sulistian dadya pratandha gangsar wijiling ponang jabang bayi. Para rawuh ingkang kinurmatan, salajengipun adicara brojolan. Minangka pralampita miyosipun Kang Putra saking guwa garbanipun Kang Rena. Lamun Wisnawa Candra Dasawari lair ponang jabang bayi saking guwa garba. Pralimbo sumangga ingkang sepisan calon Eyang Putri nuninggih Eyang Suwanda. Kula aturi nampi wijiling ponang jabang bayi. Sampun kasembadan ponang jabang bayi lair datan saranta sigra mundhut priksa Eyang Kakung. Menika ingkang dipun tampi gambaripun Raden Kamajaya. Pralambang kabagusan saha kasulistian. Paripurna brojolan cengkir gading ingkang sepisan badhe dipun lajengaken cengkir gading Dewi Kama Ratih. Badhe kawiyosaken tinampi mring Eyang Sulastri. Sampun tinampi age-age Eyang Kakung marepeki Eyang Putri sarwa sarwi gubuh ing pitaken. Paripurna adicara brojolan mracihna bilih sampun paripurna adicara ing ari kalenggahan dinten menika. Para dewan pambiji ingkang kinurmatan, mekaten atur saking kula. Temtu kathah cicir cewet anggenipun kula matur, kula nyuwun lumuturing samudra pangaksami. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.